Ya lumrahe. Ya beda jalur ya. Kene jalur alusan, jalur langit, dhewek jalur kasar tok ya tau. Embongan nek dhewe. Embongan nek wong kene kok. Oke. Nggih. Lagu apa nek iki? Tanduk malih jenengan, Bapak Brodin. Ya kurang sitok. Oh, kurang setunggal. Hah? Lemu. Nemu. Lagu lemu ya apa lagu lemu Nemu niku? kupingmu budek iku. Aku krungune lemu Ya bojoku lah nemu. Masa Apa? beranak dalam kubur. Beranak dalam tak kira bae beranak dalam pina. Piye sayang? Hah? Apa sayang? Apa itu? Mbak Jessica sama Mas itu tadi loh Mas. Oh. Kok medeni sih? Lah yo, Anaknya siapa? aku wedi aku. Aku teko mrene emang barang itu lho kok ngene lho Mas Brodin. Aku jalan kasar lho yo. Aku wedi lho ditambahi kemang teko mrene kok lho medeni tambahan. Iya aku. Lah iya. Iya. Ngono. Nek manten nggih manten aku wedi. Apa iki? Ngene. Apa? Iki lho. Apa? Jur. Lemu. Bapak isine sing lemu-lemu. Ya wis, barang. Jenengan sing nyanyi Mas Brodin. Hah? Jenengan sing nyanyi. Lah apa? Nek Ya aku, awakmu lho. aku longgo nek sampean nyanyi. Yo mangkleke ya awakmu no. Aku sing nyanyi. Ya, no. Oke. Wis to, tenang ae. Tak Anu dukung ta ya tekan Mbak diri. EO. Iya no. Ibu mboten purun nyanyi teng mriki Bu jenengan. Mengko kacamatane tak gawene ya. Mak, kae tuku. Gak ngono aku demen kok. Monggo Bu yang mau goyang sama saya silahkan. Yang mana? Pripun? Oh, Lah niki aku nawani ngepung ibu kula kok tambah Mas Kolis ngomong munggah. Oh, dua. Mbak Jessica. Oh, yo, ayo kene. Silahkan Mbak Ya, kono. Jessica. Karo lala iku lho, mbok. Lah, monggo. Apa ngono? Balonku ada 5 apa? Lala bisa Jessica. kecil? Iya. Alah, wong nanggap iso nyanyi ka iso. Lah iya. Lagune napa, Mbak? Apa? Ya sampean iki ngomong. Napa Mbak Jessica? Awas lho rek gak iso kampleng iki sing nanggap lho iki. Aja ngisin-ngisini partai sampean kok. Angis. Napa? Apa? Angis. Nemu. Nemu ah, ya wis, ya nemu.